sampun kelajeng tresna kaliyan Dresanala. Mila nadyan sampun dipun cecamah kawanitanipun dening Janaka, kula trimah randhanipun boten menapa-menapa. Pon ibu sing ora ngrilake ya nggih. Kawibawanmu, keluhuranmu, kasektenmu jagat tanpa timbang. Lah kok mung trimarep mengkoni Dresanala mongko wis winengku dening Janaka mengko mundhak tetel jiwa. Kasatriyanmu mundhak asor kawibawanmu. Mboten. Kula sampun prasapa Ibu yen nganti Dewa Serani mboten kelakon mondhong Betahari Dresanala. Pejah badhe kula lampahi Kanjeng Ibu. Ya pancen kaya ngono sing jeneng wong tresna, abote kaya wong nyangga bumi. Abote kaya wong nyangga bumi yen upama weruh kuwi rasane ya nelongso. Ning yen upama ora pinangge, yen ora ketemu kuwi ya saya ngrekoso. Kuwi sing jeneng wong tresna. Merga pun ibu mbiyen ya nate ngrasake kaya kowe nggih Dewa Serani kaya kowe. Mila ibu mboten perlu maipun dhateng Dewa Serani. Ngagem cara menapa? Supaya ora kajenengan lumakuwa gawe rekodaya mengko yen ana ketelaya ing lakon pun ibu sing sagung mbiyantu. Carane mengko pun ibu bakal nyilih ragane Dewa Serani. Supaya kasektenmu jagat tanpa timbang maju ning palagan ketemu karo pawungan satria sing ngalang-alangi mara gigage gigit janggane mesti tumekaning pati. Kowe tak silih ragamu. Tak silih ragamu ya ngger Dewa Serani sing baku maju dhisik kowe gawe rekodaya. Nggih, menawi kados mekaten terang terwaca dawuh paduka Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit tak awat-awati ngger Dewa Serani. Ya ngono apa ya Dewa Serani kok banget nggone kowe kepincet karo Dresanala. Ora ketemu karo wujude Dresanala goyangan tuwantu. Upama kok kowe krungu suarane Dresanala mesti gawe lega. Ning suarane wae bisa gawe lega. Apa maneh yen jeneng kita sesanjingan kalawan Dresanala kaya ngapa rasane ngatimu ya nggih. Janji kaya ngapa anak polah wong tuwa kudu kepradah. Aja mung krungu suarane Dresanala yen perlu gandengen pondongen gawan mule ning negara Tunggul Malaya. Aku sing bakal mbiyantu ya nggih. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut maguting ayuda
tobat sawage selikur dina. Kaya ngono solabawane yoga ulun Dewa Srani merga banget nggonmu kedanan kelawan wujuding Bathari Dresanala. Nganti kaya wong lara ten, kaya wong owah nalare. Nggih. Pun ibu ora bakal negake. Dikena iwake aja nganti budhek banyune. Ulun tak memba Bathara Brahma supaya kawistara dening Dresanala. Tak memba Brahma ya nggih. Nganggo cara ngene manjing ana ing kedaton yoga ulun Bathari Dresanala boya uninga lamun to sejatine ulun panjalmane Bathari Durga. Inggih yoga ulun Dresanala pun Rama ingkang prapta nggih. Ayo. Sanggeni mangeka tingal lir Sang Hyang Wisnu Pradenta lir Sang Hyang Wisnu Pradenta Hum ilahing mastahuna sekaring bawana langgeng. Orang ngira babar pisan iki jebul putuku Wisanggeni. Piye? Kaki Brahma ngucap apa? Jeneng kita putuku Ngger Wisanggeni. Ketemu pirang perkara kok nganggep yen aku kuwi putumu. Lho kok ngono? Ngono wae. Wisanggeni iku rak yogane Janaka. Wis ngerti. Mongko Janaka iku garwa yoga ulun Bathari Dresanala. Rening Wisanggeni iku yogane Janaka. Itung-itung yen Wisanggeni putune Bathara Brahma. Aku dadi putumu. Iya, saiki tak takon Kaki Brahma. Yen nganggep aku putune Kaki Brahma lahir batin, apa tumon ing ngatasé simbah ketemu karo putune kok mlayu-mlayu? Coba. Hong, ilahing ora sah ilahing wis bengi kok ilahing. Nek simbah ketemu karo putune kudune ora mlayu ora kaget. Ning malah ngrangkul terus menehi dhuwit. Lah panjenengan ora. Wong simbah ketemu karo putune kok kaget, njenggirat, wedi terus melayu. Ora sasambat. Wisanggeni apa Kaki Brahma? Ulun tedhak ana ing Madyapada. Tinanggenah dening Wang Pukulun Jagat Girinata. Ya, karepe ulun nampa dawuh saka keparinging Wang Pukulun Jagat Girinata supaya tedhak ana ing Merjupada. Lah ya wigatine kok didhawuhi Kaki Guru kon mudhun ning jagat. Jagat iki ana apa? Jagat yiku mau merga anane ulun tedhak ana ing papan kene sak perlu diutus supaya yiku mau mudhun ana ing jagat terus kon ngopo? Ulun niku mau diutus supaya mudhun merga jeneng ulun wis rasah bingung rasah mubeng-mubeng.
Saiki aku sing bakal mbatang yen kepengko ora perlu menggok kaki Brama. Panjenengan tumeka ning papan kene mung arep gawe lenane Sudarmaku Rama Janaka. Arep gawe patine Rama Janaka, sakwise Rama Janaka tumeka ning pati Ibu Dresanala Randha. Arep dijodohke karo Dewa Serani. Iya apa iya? Lah kok Wisanggeni kowe pinter-pinter wae. Kowe kok pinter-pinter wae. Muridé Kiai Gusnur kok ora pinter piye? Ayo. Wah, ora sah. Ayo. Gelem ngakoni ora? Ulun tinanggena supaya maringake wahyu. Lah iki tak takon wahyu apa sing arep diparingke coba. Wahyu apa? Wahyu Cakraningrat. Bodho. Dudu wahyu Cakraningrat. Wahyu Widayat. Dudu wahyu Pancadharma. Winganane wis. Wahyu katentreman. Ora geger kok wahyu katentreman. Wahyu kamulyan. Sing arep gawe kamulyan ku sapa? Wahyu Topeng Waja. Dudu. Wis rasa nganggo reka-reka. Etok-etok arep nurunke wahyu wong arep melek patine Rama Janaka supaya Kanjeng Ibu Randha yen wis ronda dijawabke karo anakmu lanang Dewa Serani. Ya apa ya? Ayo ngaku. Ora gelem ngaku, kelakon tak uculi sandangamu nyok tampanono. Bojo. Bojo. Wah. Kus. Bojo. Ame jabang bayi batobat kowe ndok mbelis. Wisanggeni jaman bayi kowe tak pulasara tak sirnake ora mati ning malah dewasa. Saiki bareng wis dewasa kowe dadi bocah sing ora duweni tata krama, ora duweni unggah-ungguh. Memba wujud Bathara Brahma konangan karo Wisanggeni tak gawe cara liya aku ngger.